Acingele tangi mane iki kening apa gandrung manuke budang mano-mano budang wedan kriting gedang aja menco kriting gedang menco ase tukang gedang nah tukang gendang iki berarti manuke manut wis ben rasa ditabuhi. Tapi bapaknya delok kewai. Wis tak batin. Wis. Wis tak batin ya sing ngono kuwi Mas Rondol. Mesti sing dijagongi. Wis tak batin. Tinggal bali apa piye? Wis ben. Ben nganti marem. Uget-uget urip maneh iki gendhi apa kandung mano-mano boten beda. Ora krungu, ora krungu. Mencok ning pager. Mencok ning pager. Potong 5.000. Iku jar kebencian. Ajeng gelek tangi mane arum kotori yo mano mano e opo mano mano opo nang peclo aning nang wit gedang ojo peclo nang witing e gedang peclo nang tukang gedang jauh leta Warada kuwi jenenge manuk wis ora nurut mergo wae njagong nang tukang kendang iki kon njagong kendang meneh. Oh, heeh. Ah. Oh. Wis tak kuwi po. Ayo dikalungi selendang. Wis tak batin. Wis tak batin. Kalungi selendang, Nduk. Ayo nyuwun selendang kancane. Mumpung ana bapakne kok. Heeh. Iya, wis tinggal bali. Iya. Wis ben. Belajar kendel kok. Nerang ngono rek kepiye diplekotro sisan mumpung nang kene. Ayo. Ndang menyat, Mas. Menyat, Mas. Ayo. Tak tembangi nek menyat. Heeh. Iya. Ndang. Mumpung ana bapakne bareng, bapakne men perso nek putrane iso joget. Iya, wis jan. Wis tak batin. Ayo. Menyat. Wis gak menyat. Gen tak tembangi. Ijo-ijo aja diundui.
Wes sarak remuk-remuk.